Curanmor, pencurian sepeda motor. Ih, salah. Curahan perasaan dan humor. Kiana cerita manding sekang pedalaman Irian Jaya. Rika ngerti lah ya, sinjana nang pedalaman Irian Jaya gue tesiana suku-suku primitif. Suku-suku sing jan kayan-kayane angger ngerti wong asing, kuwi jan gelem dicelep wae dipateni langsung kuwi angger ana wong asing dongol nang daerah primitif kuwi mau. Wah, kaya kancane nyung. Kancane nyung ceritane ya nembe bae bande Kang Banten nembe bae merguru ge. Jenengane Tole. Nah Tole saking suwene nang Banten ora kemutan dalan maring Cilacap. Kesasar maring Irian Jaya gue. Wala nana bae ya, dambar kesasar nang Irian Jaya nang pedalaman primitif gue mau. Ternyata nang kana ya diadang nang sekelompok primitif gue mau jumlahnya ana 50 wong primitif. Sing kayan-kayane janang gerendeleng nang rai-raine gue kayan-kayane janan ulagi haus darah. Lagi kepengin banget mateni wong, lagi kepengin banget mangan sate wong. Weh, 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 weh. Apa ora kejet-kejet to nih kaya ya? Iki bae langsung yo. Weh. Kekekekekan wong. Apa nu apa kae? Raine lek kelek. Kulite padha ireng, raine padha dicet blontang blanteng, gawa tombak. Ora klamben katokane karo rafia. Lagi nyong nanti kia tuh sasal ke arbadi mari Cilacap malah kesasar ke nyong nanti ke ya no aduh kita nih pokoknya pada merek ke aduh berang apa kaya dan ini mana nunjuk no ngerti tepak nanyong ke aduh mati ya segi genyong aduh ya aloh kayak kepribege aduh dan bebali merguru karing Banten armaring Cilacap balak sasar maring ini ke daerah apa kia nyong ditolongin jajal aduh tapi nyong tapi orang panik ke nyong orang panik ke nyong kudu tenang nyong kudu tenang ke nyong mau lagi arep balik dini ali-ali nang guru nyong jadi nyong nak nemoni bahaya nang aring dalan nyong kan gosok ali-ali nyong anggar harus digosok jalan mulai guru nenyong harap tekan hudungi jajal, jajal sih jajal nanyong srek lho kaya apa kaya ceng jajal mendung malah mendung kaya anak geledek barang aduk anu apa kaya wah iya kang kaya lagi panik kaya mau ya kaki toleh lagi beti banget kaya kena nor dipateni nang suku primitif kaya mau nah si cilawar seket ya nunggludak ya kayak mutan dua ali-ali dine nang gurune jadi anggar nemoni marah bahaya ali-ali ini digosok langsung gurune teka nurungi udah temenan ke barang wis digosok ali-ali ini langit berubah menjadi mendung halilintar di mana mana barang terus kayak gue kanan-kanane ana suara sing asale kayan-kayane nang dhuwur langit menggema suarane kayan-kayane gurune teka ke lu kayan-kayane luar nurungi kayane lutir ke bejo. Kepriwe kenyong atuh tuh dipateni kena suku primitif. Tulungilah guru nenyong teka guru. Aduh nyong arep mati ge mulih mati siki ge kepriwe ge. Kok sia-sia nyong lemer guru mari rika guru. Ngelmune rika ora sedia malan nyong kang nyong mati siki ge. Hei anakku, kebeten ya kebeten. Tapi uli kebeten kula jangan asih nurut jajal katoke ngisi-ngisina. Paling gede aku jual jarak pak dandan di sini kan kado kayaknya jal ayo dilorot-lorot tangan gue ya kado kayaknya ngantuk lorot guru aduh guru nenyong tekal alhamdulillah aduh matur nuwun kayak kepriwe kayak guru kayaknya ngantuk pateni yang suku primitif kakek banget kayak wongnya kayak pada baris kayak aduh padanya kali tombak karena sehingga kali panah kayak kepriwe kayak tuh guru nenyong tulungi jajal aduh gue harus khawatir ajalmu durung siki kematianmu ya urung ngarep siki ora usah khawatir sing tenang atine ditenang nang dipit lah jangan tenang kepriwe nyong kiye lah jan ora nang wong dewekan gane sisi lawan seket ya kejet-kejet nyong ya lho guru tenang apa tenang bisa tenang apa lho sih ya kowe wis merburu maning nyong ajak khawatir kowe kuwi durung ngarep mati siki anggur kowe menuruti kata-katane gurumu kiye wis
manut bae karo perintah nyok. Kowe ngelingak ngisor, ngelingak ngisor gue. Nang jejer sikilmu ana watu cacahe telu. Jukut salah siji sing tengah langsung slambaken maring pimpinane sing primitif kae. Cepetan. Temenan guys, dulur, ke ternyata kakek Tode manut bae omongane gurune, omongane suara sing menggema gue miki. Nangis orang awatu, tenduk, dijukusin tengah, langsung sekuat tenaga atau tenaga dalam serampang akan maring batu ke pimpinannya primitif gue mau seplok. Nah, apa yang terjadi? Ternyata barang pimpinannya wis diserampang watu, pimpinannya gerudak, gerudak, metu getiah. Malah keton-ketonnya kayak luar mati kayak ini tuh. Nah, otomatis ke sakit wong primitif gue mau langsung kesuh, naik darah, tambah jengkel, langsung gue wong siji gue diserbu nang suku primitif gue ana wong seket. Aduh, ke kepriwe ke gurune, aduh, ke daripada merek kape gie, aduh, pimpinannya sakpat ini nanyong ke kepriwe ke gurune gie, aduh, ke tulungin yo guru, guru, Bagus, bagus. Kowe wis nuruti perintah nyong. Nah, nek mau kowe pancen durung arep mati, tapi sekaranglah ajalmu sudah tiba muridku. Loh, maksud apa kek nu guru? Caranya ngurung arep mati siki, mau rikali ngomong. Tapi bener mbok omongane gurune kowe, mau kowe urung saate kowe nggo mati. Tapi nek siki kowe nembek kuat mati kowe. Oh, guru kentil, kentil. Curanmor.